Bayak Madang Karangian. Inggih. Lah, piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Heeh. Gon mulih, sok ning digawa neh bar bodho. Iya to, Pak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Sewa ya iki. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara kaya. Nang ayo kancane adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa ngapa kowe arep apa nang? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris sing ngopo? enggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Enggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok Ya engko melu nang Besok bebet. jadinya besok, Pak. iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Waranggana ingkang sowan wiwit saking sisih kidul menika nenggih Ibu Lia Sundari menika made in saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona nggih. Tasih perawan ketoke. Ha nggih. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten nate nyobi kula nggih. Menika Mbak Wanda Amara miten saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah Amara niku birahi. Nah niku. Mila wajahipun menika ngemu birahi. Ha iya. Merangsang. Niku Mbak Wanda Amara ngoten niku nggih. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku, nggih ngoten niku. Kok malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene salajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene ingkang minangka pamungkasing Paseban menika anak wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara, syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri. SPD MPD. Wah, jan mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi nang Medion iki bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan jan kaya entuk pahduning kamulyan nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margana lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margana. Mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampu kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro supaya ora kumrangsang kang dadi rasane yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapak Margana menika kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka ngendangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring melampah tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapak Margana menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan sehat walafiat nggih nadyan to piyayine ireng ya niku ning saestu weh temenanan panuwun ing tanpa upami nggih monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken nggih Tobi menika kula wiwiti saking
Nduk, coba nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono sakrunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo. Mari kangen boleh, jineman kandhet ya boleh. Ayo, kretek ciut boleh, kretek ombo nggih boleh. Ayo nggih. Yo, coba apa nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa nduk? Cineman napa nggih, Pak? Cineman gendro napa ular kambang napa? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi, malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Cineman gendro. Tanganmu iki kok kapan to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Mboten enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Iya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Rono kok. Ayo. Madu koro. Ah. Karawan natamanda raka Beduk. Apik ki, Truk. Sik kelingan. Isih apa jineman gendro? Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Endo.
bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wis ayo gandengan tonggo saiki rasane aku bakal tonggo serang tonggo kang pindho rupe Yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya iya. Siapa ngerti lek wah ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil nembang. ngono. Oh iya. Ya ora patut, Sul. Pak. Oh iya, empan papan ya nduk ya. Iya. Empan papan. Kirana Iya, ya. luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino saba ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kae ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukan sih ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese linuwih. Luwih setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Kemangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak, kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya iya. Kan iya, kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan. Ayo. Apik kuwi ayo. Saya loh Pak. Nggih. Itu kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung, diamput lho meneh lek ya. Pambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lek pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir. Ayo bir. Nang. Nyingkar nyingku Sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara ngono Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso?
Lho, lha kan iya Pak nek gubuk. Jenengan Iya. penate teng gubuk. Guduk ki nggih kok guduk kan. Gubuk ki tengah sawah ki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur yen keh mutan Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iya to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gur monoton kok, Dek. Wis ora gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
piye to iki? Ayo. Februari piye Le? Alhamdulillah banyu mili. Jope. Tangise. Yo. Catatan sajrone Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gom? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Jemeneng luwih dhisik. Ya, Kaya suwi ora krungu podang kuning. ayo. Biyen kaya ben-bengi. Ayo. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh ana sing ngejek enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian Sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak baraan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi, lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijo dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. TA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-oper ora iki. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, ora iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah, Butuh ayo nggih. Butuh iki ora enek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet singset kaya ngono ae. Lek dandan aja mekokok ndandan ae wah iki daster mekokok ora.
Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep siden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho malih, Wanda malih salah tingkah itu. Ayo serok. Iya. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. Ayo. No. Ayo. Nonano Golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Ayo. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Kira kita mau kesel. tiku Ya ber, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Alah, mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak Pak. Nggih keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ke jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tutik kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tutik. Kayet. Pama Mbak Tutik ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Kali. Dosa maksudnya. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring, Man. Jas. Kabeh ta. Suarane apik. Ayo. Monggo diaturake bodang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lebih bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sik. Kendang sik. Buka celuk mau kendang ta? Buka celuk Mas. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang ya. Ya nakal mbiyen kendang kuwi. Temen
tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ha iya, karya-karyanya tetap menggaung. Insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sik. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi kaya bar kok Brebes to? Storine Pak E wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kalih videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak?
Ya muliye kok kono Oh, besok. nggih, insyaallah. Ya. Ya jumeneng coba kaya apa? Nak. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yahene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek sing dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ora yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Kuwi bayak madang karangian. Inggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih hae. Hah. Gon mulih, sok ning digawa neh bar bodo. Iya, Bapak. Inventaris kok. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
kangge Nggih, Pak. tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa ngapa kowe arep apa Nong? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Urung wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris sing ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok Brebes. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Liti apa to jane? Bah, kaya apa? Wis lagune Apa? ala sekarang monggo. Arep Puspita Nala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Budi Sri. Ya. Mangkin sakula pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Bah. Apa kan Apa? Itu aja. Oh, dok kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di ngono ning. Aja. Dengan remene napa Pak lagune biasane? wah aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Kita nolak, kita sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan sejati. sejati. Yo, Kasetian Katresnan sejati yo. jati. Puspita Nala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Katresnan sejati. Nang nganti saiki sing jangget ya bangsane Ki Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan sejati. Oh iya. Kasetian jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan Katresnan loh, beda. Pamintaku kan. Bukan. Kayak Setia Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati, ora ngoten. Ya. Ngono ya, Ken? Nggih, Pak. Oke, ya ada. Mangga katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yo.
hormate do luar biasa iki. Jos, jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih. Mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika pathet menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Kesawa. Ayo ngono. Aku. Oh iya lali. Sekedap mumpung niki tasih lenggah, bapak-bapak ibu-ibu, niki wonten tali asih saking Madangkara lan saksi lovers. Mliginipun ing sepisanan dumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kalih Bu Sri lek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara. Nggih. Ibu Kesi disiarke Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Bapak Ibu, monggo ingkang ngersakaken kalender. Tapi mung terbatas, namung 20. Kaosnya khusus Pak Margono kali Ibu. Ayo Mbak Kiki diterima. Gue kuis berarti iki. Ayo dilempar aja. Nggih. Dicaoske ning kono medun. Pak Margono pundi to Pak Margono? Pak Margono bangun, Pak Margono bangun. Nggih. Nah, nika. Lah niki ngriki iki Pak, enten tali asih Pak. Mangke kaose iki nggih telesan pas apa tilik brambang. Ayo, nggih nggih. Pak Margono mriki Pak. Nah niku Pak Margono niku. Kita sih Mbak Kiki niku ada 2 kaos dan juga 1 kalender khusus untuk tuan rumah. Nggih. Mbak Kiki berdiri Mbak, rapopo Mbak? Ayo. Nggih. Ah niku kalendernya mung cilik Pak, nggih. Ning insyaallah rezekine akeh niku, nggih. Kaose nggih namung mekaten menika minangka tandha tresna ucapan terima kasih kula sak kanca Madangkara dumateng panjenengan. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan bagya mulya slamet dunya akhirat. Ngoten nggih Pak? Nggih, matur nuwun Bu, matur nuwun. Monggo mriku didum mriku tanggalane. Nggih. Sembah nuwun. Wis ya Bu Kesi sampun. Ampun, oke, nggih monggo dipun dum sing rata wujudipun namung mekaten mung tandha tresna. Ha iya, nggih. Yo rono yo. Yo tak derekake.